nak niki kan posisine dhuwur ya. Lah kula wingi kan penasaran ngaten niku. Lho kok bajune kok dhuwur kok nandi kula-kula ngaten e. Rien. Saya halitin jenengan niku nggih. Dalem. Niki posisine kan pun berpuluh-puluh tahun ya niki. Nggih lah mung katlo alit pun. Mun ngaten nggih. Ndang nggih. Kula niku penane nggih niku penasaran lho. Kok dhuwur bajune nandi kula ngoten lho. Niku kan nak dituwani kan nginggil kan mboten ngertos nak ngandhap niku. Gowok ta. Gowok ta niku. Niku dibote bego ping pinten awan mboten napa. Lah nggih kok. Niku nggih didamel sempit ngoten lho sayang niku. Nggih, radesane kan pas niku. Nggih lah wong iki kan iku pemajakan nggih pemajakan. Maune tambah niku tutukane pun ombo. Oh niku nggih. Maune pres napa niku? Cikar niku napa pening ning. Nggih. Didikan sapi niku pas ngurin. Ndang nggih niku kok. Pun ombo niku kan iki. Kok saged niki berarti batase kagungan jenengan nggih niku. Oh, mengandap. Dan niki carane niki oh ngangge gancu ngoten. Nek lan niku per gibik napa per trek? Dadi tangatan niku sak 600. Ngoten nggih. Nah, engkel nggih namung kalih 50 200. Ya Pak, 50. Riyen niki ra nggih ngangge bego nih. Riyen nggih bego. Terus boten boten mampu breaker niku sing ngoten jenenge sih. Nggih, oh ngoten nggih. Berarti nggih atos sok jenenge. Boten lah. Nang bego niku temo bego dok niku sering sempal kok. Nggih, lan nggih. Posisi ini kan. Lah kula kan nggih wingi niku. Napa? Penasaran niku ngandhap kipun ngoten niku. Oh, iso. Kok sak sumur iki sing ngene kula ki ambak. Nggih. Nah, saya Pak niki kados gua niku napa nggih enten iki gua lawa Pak. Oh, lawa. Okay. Oh, gua lawa. Nggih. Terus nggih pupuk organik. Oh, iki magetan barang niki. Oh, berarti jenengan paringi pupuk kersane mboten teleke niku. Oh, teleke niku. Oh, jenengan sadit damel pupuk organik. Nggih, mboten nyadi cuma nggih ijo le nglangsir kalih. Lho, berarti saged kathah ngoten Pak nggih. Niki nggih nek boten nyumbur ngeten iki nggih. Tunggal ulane nggih. Asal nek tekan tekan desa sak lho. Berarti kuwada sanget niku teng lebet. Ribuan niki. Oh, nggih nggih niki. Paring asu Pak sinten nggih? Pak Putut. Oh, Pak Putut. Oh, Pak Putut niku berarti kan kudune kan kaya wong Bali-balinan ngono. Nggih, niki kula anu nyuwun pirsa kersane oh, berarti wonten sentana niku sing leres. Guwane sing wonten lawane ngeniki napa kilane wonten? Nek sing guwane asli mriko kilane. Nggih, kilan niki nggih. Guwa damelan. Oh, dhewe guwa damelan nggih. Ning wonten lebet niku di wonten lawa wonten ngriku nggih. Wonten lawane manggon. Oh, manggon nggih. Oh. Kok mboten burung dali kok riyen ngoten nggih. Burung dali nggih, bentuk gawan, Pak. Lah nggih kok kok mboten kersa teng daerah ngriki. Berarti di samping niki ngeten niki napa memang dipendhet kangge damel napa niku sertu ngoten niku napa piye? Oh. Muruk nggih. Oh, nggih nggih. Berarti yo kreatife estu niki nek mboten tenagane. Oh. Lah nggih, kula nyuwun sewu nak saged niku jenengan di samping kerja niku jenengan kalih damel destinasi ngoten. Kersanipun kreatif niku benjinge jenengan paringi asma ngoten peninggalan mangke saged.
ngoten. Jadi di samping awak dhewe kerja niku kali jenengan damel kreatif. Kersane kan ngoten, kersane kula kali Pak niku sing wetane Pak sinten wae. Pak Jani nggih. Kula nggih pesene ngoten sebabe tambane kesel niku enten kali enten senine ngoten. Kali enten senine. Niki nggih kolam jan. Lah nggih. Lah niki kula nyuwun sewu kados ngeten iki kan toyo niki kan kali sing samping wetan kali niki kan nggih. Napa lebet ngriki. Nik kok nggih saged telas niku pripun kan toyone sing mriku. Lha kados ngeten iki kan nggih sami to. Kok sumberan, Pak? Sumberan malah. Pun nyumber ngoten niku jenise tanah batu niku kanu. Pun mboten saged cap, nggih mboten saged munggah. Oh, ngoten nggih. Kados. Lah niki cara diparingi lele ngoten ngesek ta, Pak? Lah niki pun wonten nila. Oh, nggih. Lah nggih kan kadek saged kangge wong kula ki ambak niku nggih cara ngaten niku remen ngoten. Nggih ki damel lawa-lawa ki ambak ngoten niku. Oh, berarti niki pun niku berarti posisine jero niku menginggir ngoten nggih. Mboten langsung mlebet to. Lho. Tebingir kok jenengan. Wonten kalih dasa 6 meter nggih. Oh, niku mlebet e. Sing mlebet niku wonten cabange ngoten. Niku nggih jenengan nggih damelan. Damelan ki, Mbak. Wah, lha nggih ngoten niku mengke saged ngoten, Pak. Jenengan damel kreatif benjing kangge destinasi anak cucu persane. Matur suwun Bapak nggih. Ah, penyampaiane.